보더라고요. Selalu senantan pintu jam. Yesus.
Alhamdulillah Rejo Putra diberi kesempatan untuk menghibur masyarakat Batur Super Kepo. Nggih. Napa aku loh? Non. Lha iya mana RT iki? Ya ngono aku iki enek Mas Omah klip-klip. Kayak ngene iki lho. Ngene iki pek kreatif di sono. Maju. Ora tak langsung tak babati. Lha iki kira komplek. Ya iki to liyen iki. Ya kita dibabati. Kawur tok. Sing iki Mas. Kamu sing sing ngontani lho, Boy. Sing ngontani apa? Sandalmu. Gila. Matawi di matawi. Raibat guru. Matawi sini tak coba aku aneh. Ini kalau mampu ibu lah. Ini apa tuh nangis kita nahan sadar aku kok. Ini dia yang nangis kita nahan sadar aku. Ini dia. Alhamdulillah, Lego Putra main bisa Batur. Nggih, sing anu niki acarane bersih desa. Iya, bersih desa. Ngene napa, Mas? Lah nek apa to tadi? Hei, kowe ndang ngucapno masyarakat Batur kene. Ora. Kan iki Batur. Lah napa? Iki aku ketemu itu ya. Iya, Bang. Iya, Bang. Dua hari ya, dua calon. Yo rawa kiri kali ini survei tu mau ejek, enggak. Alhamdulillah, Lega Putra menghibur di Sabatur. Ramai sekali. Gak sah sedih, nanti aku bayaran. Gak sekian. Yo, tiga aku tadi begitu. Yo kau celup, ini kau celup. Masa sih kau saya kira cuma kecil kok. Nih, sapi. Kayak kiri anya-anya. Negeri kita dan bintang tamu saking, lo mas, Korea mas. Korea, di mana kalau hijab, tembak-tembakan. Negeri kita dan bintang tamu mas dengan sambut, mana itu? Galo, ya itu, wong-wong kopo norogul. Masuk kopo norogul. Ya, monggo, budi. Kita tahu nih, entah gentung, gendelak, tung. Wah, aku coba buka Mas Allah.
Selamat malam semuanya. Mas Ibu sama Vega di sini. Thomas. Ada kuge, Mas. Iya, iya, Pak. Waci. Ada punya bansu ya, Mas. Ngajeng nang ngono, Mas. Nek bengi jenenge apa? Apa? Nek bengi apa? Aku jenenge bengi Vega Alaina. Ya kawan. Hatot. Yo ora, Thomas. Aku beda. Kowe iki ngentai karo artis kondange. Domongi yo. Iki jenenge Mbak Vega Alaina lillahi wa inna ilaihi. Aku lah mati, aku seurut loh, Mas. Nah, ya, jadinya. Mas Ari, selamat malam. Malam. Covid karena aku. Panis itu kok ngebaji ya, Mora. So, itu kok ngaduk. Ayo, Mas, ditarik. Legowo Putra. Masih bersama Vega Alaina di sini. Hey, sayang, pelakukan lagi ini.
kok gelut ta. Bosen ngapi ditanya wong akeh iki lho warga. Gare jenuh. Kono gare sing mare kono kok. Warga Batu. Cuber kepuh iki lho Mas. Menan nyegol ana nyegol to nyuri. Yo gelut aja kok. Hampir kok penyanyi ayo ayo kok ngene kok. Aku iki Mbak. Aku wis tau kau berku koyo to tenan lho Mas. Masa gelut. Wah gelut sok banjir bacok iki. Sayangku, kali ini aku cantik, cantik bagai bidadari, bidadari di hatimu. Hey sayangku, Hey!
apa mas? Thank you.
super hujan gendong super hujan wakak lampu putri Saudara berempat
konsentrasi hitungan dimulai 1 2 3 ya
Wis apa we boci? Apa se tenang ae? Kita baca-baci we. Ganti, iki sing meneh. Ganti. Wis ngapi to, mato ta nggo tuntunan lo mari masamu. Harga diri lo jatuh to, Bang. Ini. Goblok to, tak warai din dipake karo iki we. Ya goblok lah kowe. Bintang tamu kok ngono ne. Wes gak, don suka, wes gak. Oh,
soyo matengah, soyo matengah. Ah, jual alat di subret, subret, subscribe, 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 subscribe,